Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Anggenipun bangun komunitas bahagia boten namung kados pundi kula panjenengan tinarbuka dumateng Allah ngupadi kanthi dayaning ilahi nuwuhaken lan mujudaken kersaning Yang Roh Suci, ananging ugi kados pundi anggenipun kula panjenengan tumindak bangun sikap relasi ing gesang sesarengan tansah padhang, ampun sesideman, ampun meneng-menengan, ampun glenas-glenes, sluman-slumun, sing penting selamat. Yen mekaten tentu wonten ing gesang sesarengan bab kapercayan utawi kredibilitas mangke terus terancam. Umpaminipun nggih babagan duit, wonten ing gesang sesarengan kadangkala lan lumrahipun mesti ya nganggo duit. Yen anggenipun mengelola duit menika boten transparan, boten tinarbuka, boten padhang, amangke terus tuwuh kecurigaan. Duite isih pira ya? Duite dienggo apa wae, enteke pira ya? Menika yen boten transparan. Ning yen anggenipun mengelola, anggenipun migunakaken duit menika padhang, wonten laporanipun lan laporanipun nggih terperinci, dienggo apa wae ya cetha, sing dituku apa wae ya cetha. Menika bakal nuwuhake kapercayan utawi kredibilitas. Menika nembe bab duit, sanes-sanesipun yen kabeh padhang dadi terang, penak. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih Gusti Yesus nyebut para murid dalem lan tiang-tiang pitados dadi pepadang lan dadi uyah tumraping gesang sesarengan. Dadi uyah utawa dadi pepadang menika mesti migunani. Yen wis ora migunani ya mung dibuang utawa disingkiri. Gusti ngersakake supados para murid dalem lan tiang-tiang pitados menika dadi pribadi-pribadi sing migunani tumraping gesang sesarengan. Aja ngasik malah kosok wangsulipun, uyahe tawar, padange bleret utawa malah ganggu. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 13 ngantos dumugi 16. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, kowe iku uyahing jagat, nanging yen uyah dadi tawar, kepriye anggone arep ngasenake maneh? Wis ora ana gunane, luwih becik dibuang lan diidak-idak. Kowe iku pepadanging jagat, kutha ana ing puncak gunung
ora bakal ketutupan, dian sing disumet ya ora bakal ditutupi, nanging dipasang ing ajuk-ajuk supaya madangi wong sak omah. Mangkono uga pepadangmu ya kareben madangi wong akeh, supaya pagaweanmu kang becik diweruhi wong lan ramamu ing swarga diluhurake. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi cekak aos mralambangaken para murid dalem menika uyahing jagat lan pepadanging jagat. Menika dados tandha bilih para murid dalem dikersakake dadi wong-wong sing becik, wong-wong sing bener, saengga anggenipun tumindak, anggenipun bangun sikap menika padang-padangan. Lan kula kinten limrahipun mekaten, wong sing apik, wong sing becik kuwi mesti anggone tumindak, anggone ngendikan, anggone bangun relasi ya padang terang. Wong weruh ora apa-apa, wong ngerti ya ora masalah. Ning nek tiyang anggenipun tumindak bangun relasi menika boten sae utawi boten leres, mesti delik-delikan, sesideman, ora bakal terus diposting neng medsos, ora bakal kepengin diweruhi ing wong, mergo tumindake ora bener, ora becik. Mila Gusti Yesus ngemutaken para murid dalem, kowe kuwi uyahing jagat. Jenenge uyah karaktere asin, kowe kuwi pepadanging jagat. Jenenge pepadang ya mesti madangi ora metengi. Menika karakter murid dalem Gusti sing dikersakake. Dadi uyah ngasenake, dadi pepadang ya madangi. Ateges para murid dalem ingkang sepisan nggih dikersakake dadi berkah tumraping liyan. Mbuh sithik, mbuh akeh, mbuh kerep, mbuh kadang-kadang karaktere dadi berkah, migunani, dirasakake marang liyan lan rasane nikmat, rasane penak. Jenenge panganan nek ora ana uyahe ya hambar. Saenak-enake panganan nek tawar, nek hambar ya ora bakal bisa dirasakake. Jaman rumiyin yen pas boten wonten menapa-menapa sing nggo lawuh utawa sayuran, cukup sega menika dicampur uyah wis isa nggo mangan lan nglawuhi. Mangane iso entek akeh. Ning mergo saiki nek kakehan uyah ya marai tensi. Nah, menika perkara beda, termasuk pepadang sing madangi. Kula panjenengan sami gesang ana ing pepadang kuwi luwih kepenak. Jaman rumiyin yen kula adik menika wis padang durung tangi, mesti dilokke mengko rejekine ditutuli pitik. Mergo apa? Wayahe padang ya tangi, melek, nyambut gawe. Ning nek wayahe peteng ya turu, ora ngopo-ngopo, kecuali nek niate elek, nyolong, maling lan sapanunggalane. Mugi-mugi kula panjenengan sami kanthi sabda dalem Gusti menika sansaya semangat anggenipun mujudaken gesang sesarengan sing begja rahayu, awit kula panjenengan nggih wantun lan kanthi setya mujudaken kabecikan lan kasunyatan wonten ing gesang sesarengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.